Mas Supi, iki ke lingak-lingok madune golek bolone. Syukur ana urutane. Aku ora percaya nek golek kancane. Tetep golek cewek ngene iki. Golek cewek. Hei. Hah? Jaluk mik kok. Jaluk mik. Oh, jaluk mik. Ya. Ya. Oh, sik awas koncone ge, yo. Ala kadir. Ala kadir. Ala kadir. Aku iki tukang tambal ban, rezekine sak dalan-dalan. Duit tinggalan. Bosan jalan ban. Kok iso? Iki apa ya? Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Ya Rabbi. Iki nyawa apa tak kuwi? Hei. Kecandal. Candal ruji ge. Aduh. Piye to? Gini. Lah ngomong geming sik, Des. Lah ngomong geming, Des. Mas Gun duwe wireless ora Mas Gun? Kuwi aja dadi nah wis. Ya iki, lab, Anjalo mik ora. lab, mat. Met nyepet set. Kucluk kok pite iso nyepit manuk barang ya. Terus iki aku arep nyupitke. Piye? Nyupitke. Nyepit apa? Dicepit manuk ayo. Ayo nyupitke Riko. Aku iki aduh gak. Wes jalan ke Marsa barang. Malah rusak. Ayo. Bodol wes. Aku iki tukang tambal ban. Ya. Sandalan-dalan. Cik. Hop. Ki, sing tak wemi sing ki lho nya, sing ana kabel. Ana kabel iki. Ya. Ana kabel. Heeh. Des. Iki lagune cah sekolah. Iki lagune cah sekolah. Waktuku kecil aku gak tahu yang mungil-mungil. Asik. Ku kira pensil ternyata Waktuku tolong aku tak tahu yang Asik. kira botol. Mesol. Napa? Kowe kok malah Napa? Rasa guyu. Wis. Iya kepiye? Dik, acarane apa to? Acarane Nyupet ke kelep. acarane rabine aku. Hah? Rabine aku ning aku nanggap saiki rabine mbuh kapan. Piye wong piye iki? Kowe ngono kuwi. Ya kok Apa? Mbuh. Golek. Oh iya karang le duit saiki dadi le nanggap saiki. Oh bener. Sampe Des. Nggawa mic wae, Des. Iya. Kowe ora ngaruh. kowe iki nyampe bener. Yo. Kadang lagu-lagu sik, Mas. Lagu-lagu dulu. Kentung ji. Kentung ji. Lagu apa? Kuwi nganune, Des. Kuwi lho jarite.
Kuwi iki jari tembokku kok piye? Heeh. Nyileh. Yo. Astagfirullah. Yo musik-musik sik. Lagu-lagu sik. Kok ke lagoke sih? Ora lagu. Wajib sih. Wajib sik. Ayo berangkat. Roja. Anak gua. Lu manut Andes. Manut Andes lu. Ayo, Andes joget apa? Turuti. Heeh. Ngono wae. Yo. Ayo berangkat. Ayo berangkat. Campur baur. Liren si amadan. Ana adat Kasih kesautawis hormat adat asar. liren sih.
Kira ngenteni komat ora. Wis mau komat ora. Wis lazan wis. Ngenteni komat. Wis lazan wis ki. Wis. Kepiye? Alah dadak mikir sik barang. Wis rene sik, rene. Wis orane ilang ontele iki rane ilang. Kok kono-kono iki anyedaki ro sing kacamatanan kuwi kok kepiye? Kudune karo klambine padha rupane. Padha wis to. Wis kocokan. Wis. Wireless iki Mas wireless iki. Ora, andeske nek anggere ana sing kacamata ngono kae. Hawane mek ra medhei. Wis ten. Wis kenalan dulu. Wis. Ngerti aku jenenge Sapa? Sukinah. Nggih, Mbak Nah. Ya ta, Cek. Cek Sukinah. Oh, jajane Pak Ijo. Oh, Asukina udah di Pak Ijo. Lanang. Ya, saiki ngadeg. Ya. Wis. Tak nyanyi bisa lek Ruth karo lek Zen karo Mas Subi iki wis katmo wis nyanyi bengok-bengok. Iya. Oke. Ana sing request Mas Rengga. Zaman wis akhir. Hah? Zaman wis akhir. Zaman wis akhir. Kaya sing diwarokan ngono, Guys. Ojo pedeni. Lila Mas, lila. Lila. Ral sik. Nganu kok, Guys. Ngriwes lilo tenan, Guys. Kami sambit binatang tamu kita. Apa binatang mah? Apa lah? Ya, jauh. Yo. Lilo atiku wis lilo. Lilo ya lilo nek rasane. Najan batin ku kalorong-lorong. Cakep kaya apik. Nanging aku rangkuwong mergo atiku wis kebatu tresno. Ora nyono ora nanging aku ra iso Satu lagu khusus buat Mbak Nah. Karena wong wedok. Lek Sukinah. Sutina. Wong wedok. Lilo Kapiarso. Doni Ojo ngono. Pasti nangis. Ditinggal lunga ya. Sapa sing tinggal wong? Iki Riko. Hah? Riko to. Iya. Kebe nangis sing sabar sing sareh. Jodoh ki ana sing ngatur terus sing ayem. Pokoke kipas-kipas cari angin, pacar lepas cari yang lain. Liyane, kata Hah? liyane. Liyane. Godhong lompong, godhong pring, aja plompang-plompong ndak untune garing. Kowe. Tak omongi. Aku nek lu karo Nek Rudi payah. Karo Rudi. Karo Nek Rudi payah. Kowe tetep nek Rudi. Isu aku wis turu golek Rudi. Isu-isu wis mumet dase. Mikir pralon. Pikir kelaron. Kowe wis tau turu nang Rudi. Wis. Mesti Rudi esuk-esuk mesti. Ora. Nek isu-isu wis Ora. Lah tak ceritani, rong bengi lho aku turu ro kuwi. Sing wengi kepisan. Alah, kono ngentes dilewer kabeh. Ora. Rudi nek turu iso kaya desa. Oh piye? Greng. Tak sumpeli pring no. Ngono, lek Rudi. Kuwi fitnah kuwi aja tapi ora ono buktine kuwi. Saiki aku gumun karo Mas Zen. Oh, Mas Yen. Saiki wis gagah. Kuwi iki ngono, saiki wis ngene. Kon madhep rono. Madhep sana Mas. Edian. Iya. Ana sarangan kumo barang. Woi. Ono dalane tuwa. Ana dalanan tuwa. Lek Zen. Heeh. Biasane nek cah nom-nom kan alise sing dipleret. Iki Mas Yen kene. Sret, mergane kok kang pikir. Sampun. Yo. Memet mau itu Memet. Iya. Jak omong mbok anu ya wis. Wis. Aku gek mikir aku. Apa? Embung.
Piye? Mikir Men. gara-gara kopi bubuk ngono jare iki lho. Oh, Kok iso? Nah, kopi bubuk iki bubuke rasa apa ngono ora Oh, ngerti aku iki. bubuk lu sapa? Kayak sik, Takon Andes ya. kayak ada di arah anu. Ki nyiar ki apa to, Des? Kok nyiarke apa? Sing dong wet limang lampu wet. Sing sung sing kata eswek. Weh. Kowe bahasa apa kowe? Ora. Yo. Wes wes. Kuwi bahasa Inggris po. Ora, ki Andes ki nganu ki lho sing nyanyi merbabang nehi makasih. Oh iya. Abis bahan nehe mesti. Kepiye? Obros. Kalau sini Berbahan nehe mesti apa? Mesti apa? Musim mahana di kebiar naik ya nabi kopi kemana nabi kebiar naik oh yang kenai oh mengenai oh Piye? Ora ditelepon. Ditelepon sapa? Oh saya maknya jadi job. Mama anu uyong sandangannya teles, anak udan. Wah, nangis. Wes ajale. Malah Andes bocah yo. Nyilese gede wae, nyilese gede. Oh, Weh, nyilese alah, gede. wis. Nyilese gede. Jajale. Yo Des yo, yo selak udan ki yo. Apa Pak Jibe? Ngalamu iku. Ayo. Lep mikir pateni lep, mikir pateni. Panteni sih. Lep. Wis latihan durung. Apa iki lagune? Lagune apa? Wajib ngain. Wajib kain ladang wadon luru ilmu. Wajib kain ladang wadon luru ilmu. Ojo lirane rusak bodomu. Ojo lirane rusak bodomu. Terus kene ya, Pak Jibe. Ya. Rapiku asale agawe wana. Rapiku asale agawe wana. Kinarmo sunah, tulungi paring sembahyang. Kinarmo sunah, tulungi paring sembahyang. Tulungi paring sembahyang.
kegedean katoke kegedean. Latrak-latrak ya, Des. Mau rasa dhewe. Mau rasa dhewe. Di, sik. Wonten Wo sik, Des. Aku ki umure wis tuwa, Des. Maksudnya maklum nek boyo. yo. Sik lep ana siaran. Siaran Iya. apa? Yo. Siaran berita penting ini. Yo. Pinjang tanggal 29 Juni Satria Rimba badhe kapitasaken wonten ing Dusun Kalangan Desa Sidomulyo. Tanggal 29 malam 30 badhe kapitasaken wonten ing Kalangan, ugi tanggal 5 Juli malam 6 malam Minggu badhe kapitasaken wonten ing Drojogan Sidomulyo. Apa meneh iki? Wis lep. Wis monggo lanjut ki. Wis. Des. Go Des. Rene. Tandane. Iki yo wis. Tuwae boyoke poteh. Tapi Ora boyoke aku yo rada makro. lagu apa, Mak? Lagu apa? Gerajagan. Iya. Wangi. Kok do payungan ki ngopo to? Kok do payungan ki Kok ngopo? tau do payungan iki napa kene iki yo santai wae. Iya ki. Oh iya. Iki apik kok. Apa? Tik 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 bunyi hujan di atas genting. Payungnya apik tidak dira. Cobalah tengok jangan cantik. Oh jebun. Benah wis to. Ra jelas. Kowe kene nyanyi. Dienteke. Lek Rudi saya tua saya nesuan. Gini ya, Des. Tik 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 bumi. Di atas genting, airnya turun tidak terkira. Cobalah tengok daunnya kering, pohon dan kebun basah semua. Burung Kakak tua, potong giginya, potong giginya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Potong giginya, potong giginya, potong giginya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Melontok giginya, melontok giginya sekarang juga melontok. Goblok kayak dikumpul cangkemnya. Mosok. Toh. Ya.
Baleni, Payu, payu. Yo. baleni yo, baleni yo, ya yo. Sing kene. Mah koyo ulo. Ora ojo. Hop. Sing ngono kae lho, pojoke lho, pojok. Ben sapa ya? Ora mati. Oh. Des, sing pojoke lho, sing cewek-cewek iki lho. Kono. Yo kebangetane. Aku malah koyo apa kuwi? Iki aku nemu. Endi Jo? Malah kok weden. Sik des. Kowe rono kopelan karo kudunge kono. Sik, Kowe sik, rene sik. kopelan karo Iki kudunge ora iki. kompak. Saiki dikompake. Ya. Kowe sing sisih kiwa. Aku sing sisih. Tengen. Ayo. Oh, tutuki Mas Dre ngomong. Halo. Kowe ya. Ya. Wah, Mas Rudi. J. Aku isin. Heeh. Tadi tonton Surkandine CR. Mangane kuwi rene mbah njaluk. Wah, Kuwi bareng njaluk cilok aku kuwi iki. kowe. Ayo Des. Ayo. Wis angel. Malah koyo manuk. Ora apa, kono. Ayo. Adik ngono. Dideketin sih. Ora madhep guyu. Aduh. Wis to. Anak, iki aku nemu sing paling luntas. Ora ngono ya. Wah. Mek. Yo. Kancane mati nyak dingu. Ya ampun ade. Ora Semenep aku. Ora kompak. Ora iso kompak Wis pisan. payah iki. Wis berapa Wis, kok? gawe lagu mana yo? Manut. Apa? Dom. Oh, bintang kecil. Jarum. Jarum. Yo jarum. Langsung ngape. Langsung maju bablasan. Yo. Siap. Yo. Jarum
Aku di dhewe. Ayo weh. Selamat datang seruan kami. Selamat datang di tempat ini. Iki ngopo iki? Kuwi ketawi kok game iki. Kowe aja mendelik. Kok aja mendelik bareng napa? Kok aja mendelik bareng apa? Aku klebon. Klebon apa? Sego. Wis, saiki ada sekon atraksi. Iya, yo. Oh. Awal Iki atraksi apa sih iki? Atraksi. Des, klebon apa? Kowe kok. Dadi. Oh iya.
apa-apa Ora kok sawerane. apa-apa. Wis teko Sawerane sawerane. akeh kok. Ora sawerane teko dipek kowe kabeh. Wis, kowe lek nggo sendal tengen kabeh apa kiwa kabeh iki? Woi, Yo kuwi jenengane sok. Nah, Yoto. Yo wis apik. Apik. Matur suwun sing kei sawerah muga-muga tambah rezekine. Amin. Sehat selalu. Amin. Sing nguri ngondango. Kowe isih kuat salto. Aku Jaman wis Jaman wis akhir bumi goyang Akalin jungkir negara bubrah zaman wis akhir bumi goyang. Lakon apa nang mriki? Kak Bali. Ya, kalau Bali. Lilan nono. Des, dhewe le bali go iki lho. Mit mule. Yo. Mesti kula yen dudu jodhone. Wau atur pasukan ingkang angka 3 saking kadang-kadang seninyu Satria Rimba. Bonole Satria Rimba Arugi roda salajengipun nggih punika roda kreasi dewasa saking kadang-kadang seni towereng Satria Rimba. Sugeng midhangetaken ngantos pari Purno.